Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, sugeng enjing. Bocah-bocah, piye kabare? Alhamdulillah saya ya. Nah, ketemu meneh bareng Miss Yanti. Ana ing pelajaran basa Jawa. Dina iki awake dhewe bakalan sinau basa Jawa babagan perangan awak. Loh, Miss, kan udah pernah. Iya, sekarang nganggo basa kramane. Basa krama kuwi basa alus atau bahasa halusnya dari bahasa Jawa. Nek basa kasar kuwi jenenge ngoko. Kalau halusnya itu namanya krama. Kasar atau ngoko dipakai untuk bicara dengan teman-teman seperti biasa. Tapi bahasa kromo atau Jawa halus dipakai untuk berbicara dengan orang yang lebih tua karena kita menghormati orang yang lebih tua. Mengerti ya, anak-anak? Sadurunge sinau, padha biasane berdoa dhisik ya. Yuk berdoa. Ndonga mulai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Aku rela Allah ilahku, Islam agamaku, Muhammad Nabi dan Rasulku. Ya Allah, tambahkanlah ilmu kepadaku dan limpahkanlah kefahaman kepadaku. Kabulkanlah ya Allah, Rabb semesta alam. Amin. Langsung dimulai ya, bocah-bocah. Digatekke lo, diperhatikan. Nah, yuk dimulai sinau babagan perangan awak nganggo basa krama. Siap ya, bocah-bocah? Iki jenenge sirah, gampang ya. Wis tau. Nah, sirah basa kramane yaiku mustaka. Sirah kuwi basa kramane mustaka. Oke. Iki jenenge apa? Ayo. Mripat. Mripat. Basa kramane mripat apa? Ya iku netra. Netra. Lanjut ya anak-anak ya. Nah iki jenenge irung. Gampang. Irung kuwi basa kramane grana. Grana. Iki lambe. Lambe kuwi basa kramane yaiku lati. Lati. Iso ya, gampang ya. Yuk lanjut. Nah, saiki iki jenenge apa iki? Gampang. Kuping, Miss. Ya. Iki jenenge kuping. Basa kramane talingan. Talingan. Rambut. Basa kramane rikma. Rikma. Tangan. Tangan. Basa kramane yaiku asta. Asta. Iki gampang ya. Sikil, basa kramane suku. Suku. Suku kuwi sikil ya, sayang ya. Nah, lanjut. Mau jenenge perangan awak. Saiki gunane perangan awak nganggo basa krama. Nek gunane nganggo basa Jawa ngoko gampang ya. Misale iki mau apa? Mripat. Netra kuwi kanggo ndeleng.
ngawaske. Heeh, ndeleng, melihat ya sayang. Kuwi basa kramane mirsani. Mripat kagem mirsani. Netra nggih, netra kagem mirsani. Terus irung. Irung mau apa? Grana. Grana kanggo ngambu. Ngambu kuwi ngambet. Grana kagem ngambet. Lambe utawa lati, lati kanggo ngomong kuwi kanggo kagem ngendikan. Lambe kagem ngendikan. Lati kagem ngendikan. Lanjut, niki kuping. Kuping utawa talingan kanggo ngrungokke utawa kagem midhangetaken. Midhangetaken. Ngrungokke kuwi midhangetaken. Lanjut, iki jenenge tangan. Tangan utawa asta. Asta kagem nyepeng. Nyekel. Ya, untuk memegang. Nah, sing terakhir yaiku sikil utawa kramane suku. Suku kanggo mlaku utawa melampah. Gampang ya anak-anak ya? Gampang toh. Nah, yuk ben gampang ngapal kene. Ayo nyanyi bareng-bareng nganggo nada lagu Naik-naik ke Puncak Gunung. Bisa ya? Naik-naik ke puncak gunung gitu. Tapi syairnya kita rubah ya sayang ya, untuk menghafalkan bahasa krama. Basa krama perangan awak. Oke, siap? Setunggal, kalih, 3. Sirah mustaka, tangan asta, irung grana, kuping talingan, lambe lati, mripat paninggal, rambut rikma, sikil kuwi suku. Nyekel nyepeng, ngambung ngambet, ngrungokake midhangetaken, ngomong ngendikan, deleng mirsani, mlaku kuwi melampah. Bisa sayang? Bisa ya? Saged nggih? Yuk, coba dibaleni. Setunggal, kalih, 3. Sirah mustaka, tangan asta, irung grana, kuping talingan, lambe lati, mripat paninggal, rambut rikma, sikil kuwi suku. Nyekel nyepeng, ngambung ngambet, ngrungokake midhangetaken, ngomong ngendikan, deleng mirsani, mlaku kuwi melampah. Piye-piye? Gimana sinaone dina iki? Gampang ya? Gampang insyaallah. Wis rampung pelajaran dina iki. Ketemu meneh bareng Miss Yanti ana ing pelajaran liyane ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.